Nuwun sutresno budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng dalu lan sugeng pepanggihan kalian keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta ingkang wedal dalem menika makarya sesarengan kalian Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta badhe ngaturaken pagelaran Ketoprak Mataram kanthi lampahan Warok Suramenggala suminten edan. Sutresno budaya pendhapuk so dalang tining sedherek Sugiman Dwinursita pranoto gending tining sedherek Murjono rinenggo suwantening waranggono Nyi Wiratmi lan Nyi Mugini keprak tining sedherek Marjuki lan sedherek Lili Agung setting dekorasi katindakan tining sedherek Parman sedherek Wardi sedherek Santoso lan sedherek Triwidodo. Sedaya wau dipun sesepuhi tining sedherek Dr. Anda Roro Kentrisah MM ganti produser pelaksana sedherek Dr. Anda Umi Iryani MM pembina Dr. Anda Saraswati SA. Kepareng kula aturaken menggah dapaning paraga Adipati Panembahan Agung katindakan tining sedherek Sugiman Dwinursita Patih Silwaji katindakan tining sedherek Panut Tumenggung Sunyoroto katindakan tining sedherek Marjuki Tumenggung Dipoyudo katindakan tining sedherek Abdullah Raden Subroto katindakan tining sedherek Anggir Sukesno sedherek Budi Sutawiyoso ngayahi dados Raden Sasongko Warok Sodarmo katindakan tining sedherek Paiman Coguno katindakan tining sedherek Jamio Repat katindakan tining sedherek Dalijo Angkring Mbok Beruk sedherek Poniman sedherek Sipe lan sedherek Lili Agung Nyai Sodarmo katindakan tining sedherek Yuriyah Suminten katindakan tining sedherek Sri Lestari Gento katindakan tining sedherek Warjudi Wiknyo Suworo Cempluk katindakan tining sedherek Rini Widyastuti sedherek Putut sedherek Sugeng Surono lan sedherek Waluh ngayahi dados Repat Warok Suramenggala katindakan tining sedherek Suradali Warok Surabangsat katindakan tining sedherek Santoso Klawor katindakan tining sedherek Jambul ugi karegengaken tining seni Reok Ponorogo saking Amarta Seni utawi Sanggar Seni Amarta ingkang mapan wontening Jalan Wates Ngepreh Ngestiarjo Kasihan Bantul Ngayogyakarta. Para pamriksa lumampahing giaran menika ugi kasengkuyung dening Gudeg Yujum ingkang mapan wontening Jalan Kaliurang kilometer 1,5 Karangasem CT3 /22 telepon gangsal setunggal gangsal 068 mapan wontening Jalan Kaliurang kilometer gangsal kocoran Gang Srikator nomor 2 telepon 783 gangsal gangsal ugi mapan wontening Jalan Wijilan nomor 3 Kidul Plengkung Wijilan Ngayogyakarta lan bikak cabang wontening Jalan Wates kilometer gangsal setengah Ambar Ketawang Gamping Sleman Jalan Solo kilometer 8 so Jalan Ayam Sangaji kilometer gangsal Gudeg Yujum nampi pesenan Partai Ageng lan alit ugi katuraken panuwun awit panyengkuyungipun saking Amarta Kreatif ingkang mapan wontening Gamping Sleman Ngayogyakarta. Sutresno budaya kados satajaben saksuwing kending pambuka keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta ingkang makarya sarengan kalian Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta ngaturaken sugeng mriksani nuwun.
sedoyo pangbating krojo sedoyo sami ngadep wonten ngarsa sampeyan pirgan pancing kula iki ora kabeh rayo kodhat tersakingan sedoyo bangsa kakang kemengku senyoro bayi aja kaget sliramu dak dawuh supaya ngadep ana ing pendhoko ponorogo diwanciki kan kon iki sing kepangabukti kula pojok wonten ngarsa kuyantara kadang ngadep mangke kan pangestu tampan sanget angin kawula mugi dipayu iki kula wonten dawuh kan senajan iki kang bakal tak rempuk perkara kuat nanging sliramu botak pangati ulun rembug gayut kalu kokang bakal tak ngendikake sedaya sabdo pangandika dalem bandingku sedikane ana ing pisuwanan iki pancen aku bakal paring dawuh marang putra sampun karo ngendikake kae perkawis nanggal manggenipun badhe pepesanan kalian warok secobar mau yang semat iya wajan seko gede ning rosa senengku kahanan ning kadipaten Ponorogo bisa tentrem orang-orang ganjaran liya kang pantes dak paringake marang kakang warok secobar mau kejohong bakal tak jauh semanten kawicaksanan dari anggenipun penjalan dalem minangka jejering pengayoman wonten ing kadipaten ing Ponorogo. Ngaten menika nedahaken menawi penjalan dalem jejering pengayoman kang tuku wicaksana saha berbudi pawarsa. Iya, paring ganjaran ingkang adilah lapetipun. Paring pidana dhateng ingkang saestu tumindak nerak saking paugeraning. Nanging saka kersaku mundak diarani aku kurang wicaksono nih aku paring dawuh nari putraku luwih dhisik Subroto iji mula pancen sawetara aku wis dawuh prajurit supaya ngaturi sowan putraku Subroto kersaku bakal ndak paringi dawuh kayu kalu perkara iki mila kedahipun pancen mila ngaturi kula ingkang sowan Romo Subroto anggenipun titik dhateng pasuryanipun sami nandhang kepingan ora krasa jebul aku ki wis tuwa ya Sira Aji kagungan putra wis semono gedene sak kloron keting wis katon sigit mila katon dewasa mboten kraos menawi kula panjenengan nika dipun mangsa wekdal ya Subroto paring pangandika Romo Basuki sowanmu ning ngersane Romo awit pangestu dalem lampah kula wilujeng wonten keparengipun kula ngaturaken bekti kula kunjuk ing sahandhap papada dalem Romo Adipati Pembana pangestu wong tuwa ditampani inggih sanget anggen kula mundira semanten ugi inggih putra Sasoko ngaturaken sungkem bekti katur wonten ngarsa tampan tak tompo ya nggih pangestu wong tuwa ditampani sasem sanget anggen kula mudira Subroto iki pancen sawetara nayaka lan sesepuh ning kadipaten Ponorogo dak dawuh supaya ngadhep supaya kabeh melu dadi paseksen gonku bakal paring dawuh marang sliramu
Milo saestu ndadosaken kejoting manah kuloro. Mboten kados padatan, kulo katimbalan kanthi Roma dipatutusan prajurit so sesarengan nimbali kulo kalian Dimas Sasong. Pancen mirunggan. Subrot. Romo bakal paridam. Kang gayut parang lestari tentreming kadipaten Ponorogo. Durung suwe wewengkon Gunung Klothok ana rusuh kang bebidung para kawula ing Ponorogo. Sawetara dadekake keges lan tintriming para kawula. Nanging rahayu titi wanci wis bisa kasirep dening labuh-labete kawula kang pancen tulus tresno marang negaraning Ponorogo. Nah, pawongan kang bisa nyirep rerusuh ing Gunung Klothok iku ora ana liya Kakang Warok Seca Darma ing Seman. Sambung karo wis dadi katetepane Romo. Supaya luwih kumaket pangireng kowe Kakang Warok Seca Darma tumrap Kadipaten Ponorogo. Rene sakwise ndak kudite priksa jarine duwe anak wadon siji kang aran Suminta. Nah, saka kersane Romo, sliramu kang bakal ndak paringake minangka ganjaran bakal tak dawuhake karo Suminten anake Kakang Warok Seca Darma ing Seman. Punten dalem sewu, lepat nyuwun sih pangapunten. Menapa mila sampun dipun penggalih saestu menawi anakipun Seca Darma napa pun Suminten badhe gesang sesarengan kalian kula. Wis. Kowe aja sak rembug karo kuwargo sak wetara nayaka pamanmu. Sonyoroto, pamanmu Dipanyuda, Patih Silaji. Kabeh wis ndak jak rembugan perkara iki. Gayut kalian anggenipun Romo anggenipun gayuh katentreman wonten ing Ponorogo. Saestunipun menawi kula dipun jajaki bebasan jiwa raga kula badhe kula sorohaken kangge tentreming Ponorogo. Namung menawi perkawis menika punten dalem sewu. Menapa dipun keparengaken menawi kula menika matur walok. Iya. Ndak keparengaken. Are matur opo? Rehning kula menika dereng nate sambet kalian pun Suminten anakipun Warok Seca Darma. Mila kula mboten saged ngelampahi. Nuwun sewu. Den Mas. Kados pun. Kula sampun katimbalan dening Rama Dalem. Ngrembak perkawis menika. Rama Dalem menika sampun cekap wicaksana. Mawi tetimbangan wetahing Kadipaten Ponorogo. Wonten ingkang badhe gegempil kawibawan, gegempil panguwaos saged kajagi awit saking setya bektinipun Warok Seca Darma ing Seman. Dados upami Rama Dalem menika paring ganjaran kados mekaten mala kramaken dengan Diko kalian anakipun Warok Seca Darma ing Seman menika sampun pas tegesipun Ki Seca Darma saged njagi sapetahipun katentremaning Kadipaten Ponorogo. Nuwun sewu tumenggung Sonyoroto. Lha niki atur sampean niku pun dipikir tenan napa dereng? Walah. Kula katimbalan ing Rama menika saestu dipun punduti pemanggih pamrayogi. Niki perkara ati. Dadi anggen kula badhe dhaup kok banjur dijodhokke tanpa nganggo di todi luweh dhisik niku. Nek cara sampean pripun? Apa kira-kira wis iso nglakoni? Punten dalem sewu. Kados pundi tumenggung dipoyo? Ing tlatah Kadipaten Ponorogo mboten wonten tiyang ingkang saged nentremaken kawontenan ing Ponorogo kejawi namung Warok Seca Darma. Mila sampun jumbuh menika Kanjeng Adipati Panembahan Agung
netepaken keputusan kagem ngraketaken lan ngaosi darma bektinipun warsa darma ing praja Ponorogo mriki. Mila nuwun sewu, Mas. Prayogi sanget menika, Mas. Nindakaken lan nampi menapa ing dados dawuhipun Kanjeng Dipati Panuwan. Sampeyan niku pun kok menapung badhe pun dawuhi kula krama kemawon kok wangkal lho. Amangka putranipun warsa darma ora jahi to jero apa? Jarene. Mongko sing jeneng wong jejodhoan iki kaya dene ngendikane Rama nalika semono. Ora kok mung mawas sulistyaning pasuryan iki. Niki ayo banjur nganggo dicedhaki dhisik, ditontoni dhisik kepiye kahanane apa matuk karo penggalipun kakang apa ora kudu dipenggali dhisik. Sobrata. Ijin. Oh, ijo aturmu iki pancen ya ana bener e. Jalaran wong jejodhoan kuwi bakal kanggo sak lawase. Kowe kepengin ngerti kaya ngopo citrane suminten kuwi. Ini rasa adu-adu yang tak butuh lodo ini lo mau pihak pribadi. Aku ketemu karo ibumu ini, ya waktu dadi mantan. Sak durungnya ya urung tahu, nyatanya juga tekan sak itu rano popo. Alami pun sampun benten, Romo. Alami pun nalika semanten kalian sak menika sampun benten. Menawi nalika semanten menika seruasui dipun pendek celimen, utawi kados pundi sekecanipun namun sak menika alamipun sampun alamipun blak-blakan. Subroto. Romo ora ngersakake unjuk aturmu kang manika wae. Romo kuwi dawuh gelemo Subroto dak dawake karo suminten. Nggih. Mergo Romo wis kebacut ndika marang Kakang Sodar. Wonten ngriki menika kula rumaos hak lan wewenang kula minangka jejering kagesang dipun rampas dening Romo. So, matur kaya mesinipun kula gadah menang nemtokaken sinten ingkang mangke kedah sesarengan gesang tembayatan kalian kula wonten salebeting bebrayan Romo. Sampun Mas, sampun damel Romo dalem agungan kersa kados mekaten menika mendhang kula ingkang sampun boten kenging dipun bantah paling jalaran menapa ing jagat menika boten-boten jamakipun. Enten nomor tiang sepuh, enten jangkep nalaripun menika badhe nilakaken putra menapa malih perkara derajat Romo Subroto. Woi matur menawa Romo nyahak marang pemenang mergo jodok sliramu karo suminten anake Kakang Sodar ning eling. Woi ke putraku Romo kok kagungan menang kanggo nemtokake uripmu besok iki Subroto. Punten dalem sewu Romo. Kulau gigadah menang. Nemtokaken jantaran yang gesang kulau yang pedali kebadi dumugi. Subrot. Merucut sekombanan. Naliko aku diparingi putra kowe. Kaya ngobong gonku bunga. Kaya ngobong gonku atur panu dengan salib gusti kang mau poso. Tak banci di tak dulang kau taman. Mugo sliramu bisa ngeluhur ke asmane wong tuwa. Wong Rama paring dawuh kaya mengkono wae kok mancah itu Subroto. Mesinipun ngendikanipun Rama ugi kula pepundi kula aji-aji. Kula sungga-sungga pindhaning raja. Namung menika sampun nyahak wonang kula minangka jejering agesang. Broto. Sira sekecap padha sekecap karo. Ning papan iki aku jejering adipati Subroto jejering kamu. Adipati dawuh marang kawula. Subroto gelemo dak jawabake karo suminten. Mboten wonten jamak limrahipun kawula badhe wani dhateng ratu. Sampun wonten bali. Subroto. Subroto. Kok mung dumugi semanten penggalipun den Mas Broto mboten kang muti dalu. Mentah lho sampun. Wani dhateng Kanjeng Adipati. Ora ngira bapak pundin ugi minangka tiyang sepuh. Kaya ngono atine putraku Subroto. Selaji, dari aku nang kepungkuran sediko.
Tambruk. Ana reak semono gedhe ini. Aduh, sore elek mlebokke iki. Loh, mapan. Wong e malah ilang. Ora ilang le gladet. Pirang-pirang dino. Tentane apik tenan. Apik piye, Mas? Wong tak semprot malah genti nyemprot aku ngene. Ah. Lah mau tak semprot lah terus. Oh. Terus? Terus do kalah kabeh to. Kuwi mau ki ulung tanding lho. Arung tanding sing duwe malah metu, aku disemprot. Isine. Rada gerasi nek aku. Gerasi te piye? Aga arep dadi. Lho. Ora sembrono. Iki nek ora tak tambani karo kolorku lak ya ora mati. Kolor kok cilik. Lah maune iki ya cilik ngene suwe-suwe lak ya gedhe. Oh. Ilang sarap sawane. Hus. Ah. Urung-urung kok sik. Kesusu lho. Ah. Ilang sarap sawane. Bro, nek kowe pancen nyoto klepon ayo kek metu. Tu. Oh, mayu lan mayu. Kaku karepe dhewe. Lho, lah nek wis disapetno lah ya kaku. Apa tampar lemes banget kok njur iso kaku. Ya lemes lho. Oh, lemes. Aku duwe ning ya wis ora kaku ngono kuwi ra. Ya percaya nek nggonmu ki ra kaku. Bisa nek nggonmu ya. Bisa wong jerone ana kawate iki lho. Ana kawate lho. Ngapusi jenenge iki rao tenang sing nglatih kabeh dari Jo. Weluh piye to? Dari Jo kabeh, Mbok. Reok iki ku saka Ponorogo iki nek ra aku sing nglatih piye? Sing ngangkat kuwi sapa rumahmu? Lah sapa? Sing ngangkat area kuwi. Ya kowe. Ya sing main ki mah. Atarane kowe ya nganggo kae kuat kan lu kol mau kok. Aku sesuk dajari dadi bujang ganong ya. Ha iki tetel buntute. Oh buntutmu, Mbok. Buntutmu datang. Konak sih. Oh bujang ganong. Iki mau ape kudune iki ana trompete. Oh. Trompet. Heeh. Ngono kae. Mapa ya wong ngelih. Jeng rumadan. Nyopret. Nyopret. Kempul. Kumpul. Kendeng riyal ketipok imbret. Ngorotos tepet. Seapret melok. Cata kipal kabari. Aduh, Mbok. Keluargane kabari. Oh, sik to, ya ini kok wis nglekar ping telu. Iki ki semapot, Pak. Semapot. Tambani. Ora semapot. Apa, Mbak?
menggeh. Oh, gini kok gak ada nganggung lekan. Kendangi apa-apa, kendangi. Emang. Ini ngapain lo mau tembangi? Slompret, slompret. Iya. Ayo kuwi lagune iki. Ora. Slompret, ngempret, kempul, kungkung, kendangane, ngareka, ngerati ulang ulung ati. Ayo enggak rampunge. Halo, wis kontol bae. Kuwi ra gugur gunung. Oh, beda. Slompret kok tekan gugur gunung. Beda. Arep ngapa? Kanggung mbok bro. Ento amplop kok seko jero. Kok ora seko kono. Kono. Kowe seko kono. Khusus nggo mbok de bro. Iki iki bro. Oh, nggo mbok de bro. Ngene. Glorok kowe. Iki lak. Eh, piye? Nek ngundang niku aja burine. Padane Dalijo. Ayo. Halo Jo. Apa Jo? Ayo penak to Dalijo. Halo Jo. Ayo. Pak Depon Iman. Halo Man. Nah, iya. Mbok de bro. Halo. Ber. Kakak diruruhi aku ngono. Halo, ber. Mbok ora sah ngono, guyu mung perkara-perkara ndak sah. Eh, iki kuwi gak amu e malah. Ora apa-apa dagelan tuwa karo tuwa ngono kuwi malah. Malah dicetak-cetak. Entuk layang saka sapa? Para Sutrisna Budaya. Pagelaran ketoprak wekdal menika kasengkuyung gudeg yojo yuju jalan kanuran kilometer 4,5 Karangasem CT 3/22 telepon 274-515-968 utawi jalan Kaliur kok alah dilah jalan apa? Kaliur kok Kaliur kok? Kaliurang sing ngono iki ndek mbok diwaca iki lho sing ngono iki nama apa ojo terusane kali bocoran Gang Sri Katon nomor 2 telepon 0274 783055 utawi 5 jalan Wijilan nomor 3 kidul Plengkung Wijilan to Wijian ngayap Jakarta kuwi cedhak omahe kae Pak Poliman Wijilan kok wijilan ku ora ngono. Oh kupingmu kuwi sing katarak. Kuping kok katarak. Lah opo? Katarak ki mata nek kuping. Nek anake muni kowe kuwi sing budhek ngono ya karo wong tuwa kok. Ning ora apa-apa. Nek sing jeneng wong tuwa kuwi wis 5B iki biasa. Ya nek kon iki opo? Yo 5B. Opo? 5B iki opo? Wong tuwa iki 5B dadi B pisanan iki wis budhek. Oh, budhek. Heeh. Bi keloro buyuten. Buyuten. Gene aku ya ora. Aku yo. Burung. Delone. Pujimu ala kowe. Bi ketelu. Batuk. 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 Ping pat. Ping pat. Bingung. Oh. Ping limo. Ping limo. Beser. Siji meneh. Apa? Bau. 6 berarti. Siji meneh. Apa? Bayaran. Wah. Terusne, Mbak. Bayar sapa? Aku karo simbahku ki ya ngono nek ra besar piye? Eh, Jo, aku terno nang kamar mandi. Oh, nggih, Mbah, nggo kula terkin. Oke. Lho kok mandek, Mbah? Wis entek. Wis bocor. Urung nganti tekan gone ki wis entek. Terus ki, Mbah. Bisa nolongan. Terus? Terus iki jalan Wates kilometer 5,5. Ambar Ketawang, Gamping, Sleman. Jalan Solo, kilometer 8. Soho, Jalan AM Sangaji, kilometer 5. Gudeg, Jogja, Yujum. Nampi pesenan, Partai Ageng, Lan, Alit. Pokokipun sinten kemawon ingkang tindak ngayojo dereng dahar gudeg. Tegesipun dereng wonten ngayojo. Gudeg menika identik kalian makanan khas Yogyakarta. Kalian pun sengkuyung saking sang
Anggar Seni Amarta. Menika pianten pun. Matur nuwun. Amarta Kreatif. Sama Amarta Pak. Lan ugi dalu menika. Kesenian Ngayogyakarta khususipun wonten RRR. Menggah-menggah lah omong. Kerjasama kalian Dinas Kebudayaan DI. Tepuk tangan. Kok ditari. Ini penonton oke semene iki. Kuwi nek ketoprak RRI sesasi pentas kindo. Belum ora. Pancen menika wonten rencana. Rencana menika saged dados lan mboten mugi-mugi dados. Setunggal wulan ketoprak RRI badhe pentas 2 kali pandemeng para sutresna budaya ketoprak RRI Ngayogyakarta iki pancen yo akeh tenan. Nganti iki gedunge ramah gelo ning dalan Gejayan barang ana sing. Ter yo anu. Mbok gratis. Wulo nek kowe iki cetha mung kanggo ngiketake paseduluran. Yo ta sing jeneng kabudayan kuwi nek iki cetha para sutresna budaya kabeh iki. Lho, ngaturaken panuwun. Yo ora kelakon rawuh mrene. Sami tresna ketoprak khususipun. Alhamdulillah. Mun mangke ketoprak RRI seminggu kaping kalih seminggu kaping kalih bulan. Mau ke piro? Sesasi ping pindho. Oh, sesasi to? Heeh. Tak kira seminggu. Seminggu banget kok. Sampeyan iki dadi sesepuh ya. Niki sing rawuh ora para apa jenenge para pandemen ketoprak ning iki ana paguyuban panata cara Ngayogyakarta ya rampung. Leh piye? Matur nuwun anak-anak kula sedaya enjen minangka dados talangan atur ingkang kagungan kursa ampun menawi kagungan kursa astunipun namanipun menapa? MC. MC. Pranata cara. Ning modale ning sithik kuwi. Apa? Ora nyilih sapa-sapa. Lah? Modal cangkem. Ana ngono sing katane MC niku wau niku. Supados tenaga ingkang saking Jawi ingkang sampun nyipeng wonten mriki.
menika sampun ngantos kapirah. Lah ya kowe kuwi. Lho ya kowe ya. Mengko kowe nek ana sarangku ya do kon ngewangi. Ngoten kula tak anu sego-sego wungkusan ra popo nggih. Ha niku padha gladan e. Ya. Ya aku ora bisa resi. Sedaya nipun kula. Ya aja kok gawean karo ngene. Ya wis ora kok. Nggih. Marani kancaku gemen do ngewangi mrene. Oh, nggih kula nderek. Iki kalih para sedherek sing pun sami dugi ngriki. Pun kula papanken teng nggen griya mriku kidul. Ya, Mbak, atus sedherek-sedherek. Ning kira-kira pamane ono sing teko meneh. Cukup ora. Sampun kula cariskan. Ya, amat gak apa-apa. Kaya lakon sama ini ya ini pak sampean karo aku itu bisa loh wah doro pampen jenengan nek kula kaya koten iki ya dadi perkara kok nggih. Kula nek ya wirang isin to ana tamu saka negara kok ora dipapak, ora dibagekke waduh. Tenang kok perangane. Mesthi dipangi ngapura. Sepurane kemawon Ndara Patih Selat. Rah ning kula menika ya wis sepuh. Wis duno tungkap kurang gateke dateng kawontenan. Tak wilujeng to, kena pati. Ya ya. Angsal pamujine. Kakang Sudarma. Teka kurang sawiji. Kabeh keluarga ing semana ya padha apik, Mas. Wah. Sae mun sae sae. Menika wae kalawa ora nembe. Mentas kemawon sami gelar. Niko, Niki, Niko udah gladen, senengnya apa dada? Sejogetan. Oke. Semono guyu rukune kabeh, sanak kadang ing seman. Iki besok, sing calon rumah dia. Gaupe. Dan masa berontongannya cerita. Kang tenan nggih, wong desa, calon semurep tetinggalan ingkeng tembungipun nganeh-aneh ing atase ning sak kula kok lajeng kebesanan kalian jeng dipati Penembahan Agung rak ya dadi apa to ya lajeng ngaten Ndara Patih panjenengan aturaken manggih wonten ngersanipun jeng dipati Penembahan Agung ing Seman sampun sumadyo menopo kemauan ubor ampe badhe pinanggipun temanten anak kula kalian den masih Broto niku badhe kabeh nggih ing Seman kene wis sampa perkara dedak menawi sekintenipun Kanjeng Dipati Penembahan Agung kagungan kloto menopo kemauan sak mangke cekap ngendika nggih boten perlu awi tembung rikuh utai jikuh lan pekewu. Menika ketang remen-remen panak kula sak kula wargi kula ngertos. Ningaten. Asinten tiyangipun to Retyana Patih. Ora ana bledhek nyambur, ora ana udan barat. Kok napa kanugrahan sing semono gedhene? Sinten ingkang boten remen panak? Nggih. Nggih.
Mangko krikala semanten menika ora perlu mboten nyuwun nggih. Dede kajeng kula ning kersanipun jeng Dipati Penembahan Agung piyambak. Aku nyekseni perkara. Ning ngono Kakang. Nggih. Sak pungkurmu. Kowe bali ning semane. Dene masih Broto lak ditimbang. Ah, tentu, nggih. Tentu, kula piyambak nggih gadah pemanggih kados ngaten niku. Ditodi perkara dedawuhane karo anak sunten. Lajeng Den Masih Broto ngendika sagak, lajeng mundut dinten menapa sak mangke. Kau timbalan ten. Lek warep matur menawi ing petang menawi dinten menika menawi pamanggih kula sedaya sae kok regyana pati mboten wonten dinten ingkang awon menika mangkih menawi wonten upaminipun wonten daru beksi wonten sambe kala kula ingkang badhe nanggulangi regyana pati mboten perlu waspada cumelang. Kulo dari Lampung, aku durung Lampung kan. Isa kena badi. Oh iya, katus. Sawise Den Masih Broto ditimbali, ditodi apa sing dadi kersane. Den Masih Subroto, nduwa apa sing dadi kersane Kang Rama. Jeng Dipati Panembahan. Nduwa. Iya. Namung ra Kanjeng Dipati Penembahan Agung menika gadah pangwaos tunggal. Mboten wonten jamakipun. Lare badhe menang kalian tiyang sepuh. Dipun pepetaken, dipun dawuhi kanthi tetembungan ingkang nek perlu ingkang rahi wengis. Mboten menapa-menapa kangge pasinaon. Sakbanjur. Sawise Den Masih Broto nduwa kersane Kang Rama ya jeng Dipati. Ingkang Rama jeng Dipati duka. Mergo saking dukane Kang Rama. Den Masih Broto saiki linggar saka ing Kadipaten kono. Linggar. Lajeng ngawon pun Dek Regyana Patih sewaji wonten ing Seman kadawan sepados kula madosi. Kula sagai. Mangkih badhe kula kerekaken kula warga sedaya prabot utawi punggawa ing Seman menika sepados madosi Den Masih Broto. Kakang kula padosani. Sakpuse Den Masih Broto linggar saka ing Kadipaten Ponorogo. Kabeh paran parolan pangbating projok pak kabeh kudu bingung mulu awit kata tepan dalem jeng Dipati perkara dedawuhane Den Masih Subroto karo anakmu suminten diwurungake kak. Oh, no, lah, kok, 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 gini.
ora ngimpi ora. Hah? Ejian tenang. Aku kudu piye bone? Hah? Aku kudu piye? Anake dhewe iku makai priman arep kok sampeyan kok wis do teko kabeh, Mbak. Kae kanca-kanca wis do ning Jawa. Dimandikan teman-teman ndang apa nunggu dawuhe Bapak karo sinten? Oh, nek yo ngono to. Jantungku mati. Pak De, iki piye to? Kan gawe lho bapak iki to malah. Pak. Aduh, kon sik. Sik kula nek nyambut gawe bapak iki ra mempeng-mempeng. Cukup nawedan. Oh, Pak. Iki kanca-kancaku iki wis do teko kabeh sing bar teman jang gawe kuwi kok bapak malah. Bolane sik sabar. Don. Kesel mbak Simboki anak-anak ras kan nyambut gawe. Lelakon kok koyong ini dan kan nyambut gawe. Bapak ini ngopo toh? Jenan ini sak suweni ngurit durung tahu aku dua ini lelakon koyong sepisan cikitan. Lah ya adek saiki ki wong anake dhewe ki ya siji. Anakku ki meng kowe. Sapine teko sing dikencang pundi? Piye? Sapine teko. Gagilaken kono. Dibelas sesuk iki kaya bapak iki ditakoni malah ngono to. Niki, niku sesuk nek dadi mantan ten ajine paling ora kaya ngono kuwi. Ngono, nas ditel. Aku oh iya, yo. Cepon Pak De rasane Pak De. Sabar, iki anake dhewe dino seneng. Nek kesel tak nyetok sedelo. Kondisi aja kowe sing mijiti. Sapa? Malah kowe tak pijeti. Lah iya mulane bapakku aja gawe. Kuwi iki piye iki, Jo? Iki anu bapak. Niko belanjane telung gerobak di salah pundi? Frek. Bapakku dadi malah koyo iki. Piye kabar? Kok kaya suarane bojoku. Iki iki belanja sing suarane atos. Ora sesuk kuwi lho, Pak. Nuwun sewu, niki wau jamune apa diudut? Iki pojok. Jamune apa diudut? Nang, iki jamune, Kang. Kita sawiske kae jagung beras wis teko kabeh. Sing do adang iki wong 30. Iki aku 7 Juli sing ngate kok bareng ana tamu mau. Lah iya. Kowe iki ngopo? Niki jo tinggahke kono. Tinggahke pundi? Saya kono ning sentong kono. Iki. Ora bapak iki ngopo kok njo melamet lan sing. Kuwi dibenakke. Pak De niki. Senang kaya ngene iki ta? Boh, ra weruh. Mah. Bapak kok tak kaya ngene mau kene ngopo to, Mbok? Simbok. Ya, Pak. Sak ndek gawe kok. Mbake rambuté. Lah iki kok tata-tata kabeh aku wis narani kabeh kuwi. Eh, kae iki dukun bayi dudu tukang rias. Ngawur. Iya, Pak.
sing sareh, sing sabar, sing iso. Sampean wis wong tuwa. Aja nganti gawe aku kuwi pirang-pirang tahun tembunge aku mertobat. Sapa rasa pangrasaku unduh-unduhane wektu leku kelingan kamarang sejatining urip. Ki aku ditimbali ning kadipaten kon biantu ngresikke pepeteng sing dumunung ing Ponorogo. Lakon arep apa kowe? Kono. Ana apa-apa sing kancaku mboten rene. Pripun? Kula tak melu kuping. Ha, piye ta? Aku wis bungah. Bungah tanpa upama. Sesene kula sing ngipasi ra ajari yen. Pripun-pripun Pak Nggih? Kowe arep dipek mantu karo Kanjeng Penemban Agung. Dipatine Ponorogo. Seneng kok Pak atiku, Pak. Seneng. Aku iso enggak gambarke wong aku mbiyen rikala seneng karo mbokmu ya sajake ngungkuli utawa sak ngisormu cethithi. Iya, Nih, ning kok janji ya. Kowe sing tetek atimu. Iya. Sarah ning kowe iki ming anak-anak. Ming anakku iki ya ming siji kowe kuwi ten. Iya. Suminten iki pinter menyesuaikan diri, Pak Dhe. Aku ki saben dina ya wis dikandani simbok werna-werna kok Pak jare dadi bojone piyayi ki kudu sing Regiono Patih. Iso, heeh. Iki mora mrene. Ndak re. Aku seneng banget. Wah. Mesti arek kira pitukon. Heeh, Mang pitukon-pitukon gaglakan wae sing dipikir. Setop bapak yo melu bunga wis yo sing ngono. Sapine, sapine ucul. Aduh, kepiye? Ora kok. Oh, pancen iso. Cetok dino. Ora kok paring dawuh kagungan kersa apa. Ning dan iya, Pak. Bisa lho Pak Ning. Oh, ayo bapakmu ki arep lebesanan diwurungke. Piye Pak? Lebesanan diwurungke. Garis yang pepetan
Ya kepiye meneh ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek kowe seneng aku ya melu seneng, ya guyu bareng ya. Ngopo rasa nangis? Engko ndak aku nanggap napa, Benjing? Lho kok malah do guyon ki piye to tenanan to? Lho kok ora ngono kuwi. Suminten kok guyu piye to? Guyu yo ben wis sangkem. Ngopo iki? Ora, mau ki tak golek nang kono. Jare adus wis tak timbakno. Adus arep ngedusi kok ninggal lungo aku cucul-cucul ndak dadi rasi. Kowe iki nanu mbok ra nyelake kaya ngono kuwi. Ora. Oh. Ya. Ayo. Ben. Mau. Adate ku ra ngene iki. Biasane iki ora aku jaga. Kene. Aduh ngopo? Wong bagus kok ya, Lek. Niki pripun to ki? Kok gek klebon kuwi, warung kriya kuwi. Ora. Ora apa-apa. Ten. Ora apa-apa. Ora apa-apa to? Kowe iki piye kok? Ora apa-apa. Wong ya ora apa-apa. Sumenten ora apa? Ora apa-apa. Tidak tidur. Wah, nemen iki cah. Ora ngono kuwi to. Kowe jangan misake sing karo bapak. Jan Mas. Wong kon mriki. Wis esuk ta? Sumenten. Minta waspada hati suku kaduhan. Kados pun di kula sakmu. Kita sing jenenge Suminten. Hei jeh kula menikah Den Mas. Ki ngetoprak ning jero gumo. Den Mas Broto mbok panjenengan ki ora ngusir tati. Ayo nak siram yo siram. Iki kok dadi kaya ngene. Eling ten. Aku ki sapa? Iki swayahe. Iki priyase wis do teko. Wes takon bali kok ten mulane takon bali. Ayo gek ndang adus. Mako gek dandan. Sabar. Ora ngene iki to. Ton jarine aja dilenengi. Aja ngono to ten. Saru. Saru. Sabar. Pangar dadi maten kuwi kudu res. Mak, prataru
Oh,
wong kuning atine dewi. Rasah didelok rupane. Mau
iki aku ora gila. Apa jebulane irungmu gedhe lambemu kok ya. Iki wae agek irung jaba yu. Irung sing tak delikke tenan. Irung prau. Sok numpak prau ya yu. Iki lho. Ora oyak-oyak wae to. Anggere kowe iku meneng wae ora tak oyak. Jangan iki. Iyo jemplok manas hati bagus sama si Ruben, benyak. Benyak
banget kowe iblis kowe. Suaramu ya atos yang ngopo. Iki gurumu iki. Sing grengap-grengap kaya kebo. Kowe bangsane apa, Mas? Aku bangsane jin. Menungso. Menungso. Nek kowe apa nek? Lho. Joko Gendro anak warok suruh bangsa. Walah kene iki mek Gendro. Oh, Gendro. Gendro, Gendro. Gendro. Oh, Gendro. Kok kowe wani? Kowe mesti kepake. Ajeng dipek kowe aja. Hah? Aku kedanan karo Cempluk Warsia. Liyane ra kena to. Eh? Liyane. Kowe gelem goleke apa? Saiki oke. Kali jodoh bubar. Jom layu neng. Kok dibubar kayak gini kepiye? Eh, kowe kena kan gue tau bawang udah stres. Wah, jauh keton. Eh, saya keton kudune aku. Oh. Tinggal pitu lima aku. Ojo nganti aku kuwi ngerti grubyok ora ngerti rembug. Aku pengen ngelarah. Apa sebabe kowe bakal ngrudupeksa marang pawongan kae? Sampeyan niku penyanyi pundi asmane sinten, Den? Ditepungake wae aku Subroto saka ing Ponorogo, Den Mas Broto. Broto. Penyanyi kok senggiling sampeyan, Den? Mergo aku ora tega ndulu pawongan kae bakal kok poteng-poteng. Nek mboten tega rak ditinggal lunga mawon. Saiki aku tak takon, kepiye to lara-larae kok dadi kowe arep rudo peksa wong ning tengah dalan? Kula kedanan kalih Cempluk Warsia. Kula jawab ajeng klopek bojo mboten gelem. Oh, dadi kae jenenge Cempluk Warsia. Cempluk Warsia niko. Sampeyan piye arep dipek bojo karo si sapa? Joko Gendro iki. Mboten wong niku tesih adhi kula kok. Oh, isih waris. Ha kene iki isih sedulur. Mbok ya saiki kowe digelar digulung kekarepanmu nggonmu bakal ngepek bojo marang Cempluk Warsia kae. Wah niku pun kula gelar kene ngriku omah mlayu. Lah wong dhewe iki ora gelem bakal kok pek bojo kok njur kok gelarke. Isi ati kula niku wis tak gelar wis tak gulung ngepek Mbak Yune niki rak Mbak Yu sedulur. Sing seduluran niku bapak kula. Yen senajan to kuwi sedulur, njur gelem ki ora apa-apa ning kok. Perkarane iki Cempluk Warsia ora gelem bakal kok pek bojo. Mboten gelem niku rak mergo sampean teko mriki. Ning kono iki dhe bojo rong sampean iku. Tho. Sapa? Wis dhe bojo rong. Takon-takon kuwi ngopo to? Lho. Ana ya bojo maido aku. Oh isih Joko ting-ting rong. Ah tenane. Rong tau ketemu karo wanita to. Dadi kowe iki isih Joko to? Sih. Ya karepen karo kowe ya sapa? Karepen ana wong wadon sing gelem karo kowe ya saiki uripku kuwi didandan. Saiki ngene. Mumpung padhanane Cempluk Warsia bakal tak todi apa pancen kowe gelem yen dipek bojo karo Joko Gendro. Ora gelem jare. Mboten sah kakean pawadan. Nek wau sampeyan mboten do teko mriki, mbuh bener mbuh luput cempluk niku wis kelakon mladeni kula. Kowe aja ngaya ora aku ngerti dhewe nalika kowe bakal ngrudupek Semarang Cempluk Warsia. Mula saiki bali. Rasa to teruske. Bali. Yen kau ora gelem bali, aku tegel karo kowe. Bali apa ora? Boten, Den. Bali apa ora? Kok dadi rupamu ora sepira nanging ngedape dam. Bali. Kok ora telu? Aku dawuh marang kowe. Mergo aku go. Duweni kewajiban ngayomi Cempluk Warsia sing bakal kok rudo peksa. Bali. Kula mboten ajeng wangsul, Den. Arep sampean piyanji
nek karo wong cilik gak sia, sampean cengkiling nempo wajib diajeni kalih wong cilik sampean. Aku dak sia mergo mulat tumindakmu sing ora becik. Sak karep sampean ning batin sampean niku ngemu pamrih sing kula ora ngerti. Upama ngono, jernyatane kabeh wis padha ngerti. Saiki kowe bali. Boten. Bali, boten ajeng. Aku kena untune. Ha!